Bungkusnya sapa? Bungkusnya babone. Wah iya ya. Apanya mesti Babone iki. Wah sampean yo. Seneng kopi to ya? Wah, ya doyan ya. Doyan. Weh, ya. Dijak penak ya karo bojo, dijak gak penak ya karo bojo enak, Bro. Ini kopi. Ya gape. Bapak sing dhisik wis manis kono-kono dah. Penak urip dhewe kok omonge. Tapi ya nunggak semi. Heh? Nunggak semi. Heeh. Iya cetewi. Jenenge Sumi ngono ya. Jenenge Sumi. Terus dadi bojoku. Lah kok gake Pak jenenge tak leh sapa? Asmiati. Weh. Ya mae duwi lho. Ya lanang karo dhisik. Kae jenenge Pak Matun